yang cantik di dalam wajah. Alhamdulillah. Sri Huning Mustika Tuba. Tepuk tangan yang meriah buat Pak Narto, luar biasa dong. Lho ngono kuwi lho, sing salah ngono kuwi. Pripun, Pak? Ya berhubung dene sing bayar kon tepuk tangan karo dalange. Coba. Salah. Iya salah. Putra Kanjeng Sira lawe. Iki artinya apa Mas Kangkong? Tarasi. Apa? Terjemahe napa niku? Anaknya Suralawe. Oh, anaknya Suralawe. Iya. Suklane luwe. Ro kartine riadoh penting, le iki dawa. Nggih. Lha iki to, Pak. Iya. Tuk prangkong pojana kara. Suarane nek bawa mun sae dane nek adan nggih, Mas. Saya kowe nak. Ah, iki bapak urung ibu kok ibu nggih. Mas Kangkok iki dalange apik, kono nek gek nesu apik karo bojone. Kuwe. Bebelo Wiratmaya. Nyun sewu Mas Narto, mbok wingi rasah ngundang wayang nyanyi dhewe kan yo iso. Lah pripun panjen gumeke nek ngeten iki? Oh iya iso. Wis. Wasana Tan wurung Sri Huning gugur. manun. Nananana. Wah. Dadi kusumane Jo. Pak, Mas Kanggo. Nggih, dalam. Begitu Pak Narto bawa iki to. Nggih. Ibu langsung kene karo Linggling Banten. Pripun? Iki mesti nggo aku iki. Ibu ta. Ibu langsung anu mau sedikit tegan. Nggo aku iki mesti. Mula Mbak Niken lek menikah. Asik dangu, Mbak. Apa tak golek kancaku waktu kanca. Aja kan Sen kan pinter kon goleke bojo sing penting wonge pinter nyanyi iso salat. Piye gelem ora? aja kan wis kan Sinten, Mbak? Kula niku nggarai kalih sinten-sinten kemawon iki mboten angsal kalih mamah kula, Mbak. Nah, wong pantes. Kalih Kyai mboten angsal, Iya. kalih dalang mboten angsal, kalih dagelan mboten angsal, kalih Yoko mboten angsal. malah disarankan karo ibuke kon rabi tukang parkir iki mah. Yo ora kok elek men. Kowe nek rabi karo banser wae. Lah nang napa? Menjaga NKRI aja bisa apalagi yang menjaga hatimu. Ane kulitmu ra kok bersih, dikeroki terus lurek-lurek. Pasik iki kok. Sampun telas. Landang, landang. Ya. Nggih. Jenengan napa kula, Pak? Ya bersama gentenan. Sama mawon. Sik. Jenengan neng panggung ki perane apa? Mbok dikeki mic. Oh penonton rene. Ibu menika ngawas-ngawasi aja sampai bapak kebablasan. Nggih Bu nggih. Oh iya. Banser keluarga menika nggih Bu. Nggih. Alhamdulillah. Mbak Niken dijak nyanyi. Nggih. Kan metu suarane. Nggih. Iki. Ayo. Sri Huning mesti katuban lapang resna lan sakaya pati marang rakyat lirat moyo mereka pranyata mandur bekti.
dangdut campur sari. Matur suwun, Mas. Pancen Mas Narto kalian Ibu, saya secara pribadi mengucapkan selamat Ibu. Semoga CV Kandang Lestari berkembang, bermanfaat. Amin. Saya secara pribadi sangat salut malam hari ini Mas Kangko luar biasa. Sound panggungnya bagus, penataannya bagus. Saya yang paling seneng itu soundnya nyaman, apik. Wis tak tunggake tukang sound, muga-muga soundmu mlebu swarga. Loh, kok soundnya betul sing nyekel to, Mbak? Lah wonge ra teko kaya. Sebandur Pak Narto. Sukses selalu dan panjang umur. Oh, nggih. Bu, matur suwun Ibu. Matur suwun. Aku itu ngono ra kuwi. Mungkin dengan di napa Anu, dan kalian pulang. Lah nyapa iso kabeh kok singak-singok. Ya, Pak Munawa. Ngene lho Mas Jom Nitik Jok Roto. Nggih, Pak. Orang itu saya salut dengan Mbak Niken. Mbak Niken itu sejak kecil sudah sukses. Betul. Amin. Tapi tidak dibarengi dengan sukses yang lain. Napa nih Pak? Menikah nih. Ora. Sukses akademik pelajaran itu penting kan. Iya. Niken ki yo ning sekolah yo pinter, di dalam dunia tradisional yo pinter. Daya. Kang Gundah. Napa Kang Jan tahu dia menikah saged pun. Iya, jenengan tiru-tiru Mas Kangko. Ini mumpung direkam lho Mas Kangko. Kok niru kula niru napa? Saya salut dengan wayangan, tapi diselip-selipkan sedikit dengan dakwah-dakwah. Itu penting. Gitu. Nggih saged-saged Pak Kiai. Iya, ya kudu iso to. Kula mangke meguru teng jenengan. Anu nek mboten anu mara teng griya kula. Nek ora merguru, aku diundang wae. Oke, ya. Siap mesti. Nek aja semono terus dibahi. Mbak Niken, Nggih. saya pesen wanita sukses itu memiliki 4. Apa, Pak? Napa? 1, akhlak yang baik. Nggih. 2, bekti kepada orang tua. Nggih. Kowe jare ngerti gemati karo wong tuamu to? Nggih. Oke, no. Oh, bojone itu, oh bapakne turu wis diasingke kok. Oh, mboten. Dongake. Ndang sehat, waras, mulih meneh ya, Nduk. Yang ketiga, menutup aurat. Nggih. Nggih. Yang keempat, menikah dengan laki-laki yang berakhlak.
akhlak baik. Amin. Nggih, amin. Kaya to. Kaya to Pak Yai. Kaya to dalang Kangkong. Ning ora gelem kok. Niki ora gelem karo dalang golek liyane kan. Nggih. Ya kowe nek arep pinter golek bojo ning nggon aku mandino ngono wae. Tenan Mesti pakai nggih, Bang. Bali Betul. Lho, nanti dia ora penting dilakukan. Bali peteng ning nggon aku. Oh, iki bojoku. Ning ngenten Mas Kangko, Pripun? ini orang bersyukur itu bener panjenengan mau. Nggih. Karena apa? Mas lillahi ma fis samawati wal ard. Bumi langit itu milik Allah. Kita hanya hak guna pakai. Betul. Kerja itu ibadah, nek rezeki ki jatah. Oh, Nah, bagus. jajal Mas. Iya. Tekone dhisik yogomu. Nggih. Suarane apik sindenmu. Betul. Nek bayarannya akeh kowe. Nggih, leres. Masalah niku jatah niku wau nggih. Nggih, Penjatahan Mas Kakong. Oh, nek ora jatahe mesake Mas Kakong, aku dikonco sugih, omahe tingkat pendhuwur. Nggih. Terus Tapi ora kuat mesake. Sebab? Wingi belale umroh kali aku, sering tak kandhake. nggih. Delale ora cocok karo awake ya mesake. Nggih. Hotele kayak AC wetenge kembung. Nggih. Kasur empuk, rematik. Nah. Delale bisine gawe sing linggih, ra metu. Lho silik kiri ki angel lho. Sidet kok. Bagi karepe iki sing diaturke sing dikake apa iki nikmat ngoten nggih. Nah nikmat ngene lho. Ngendikane sesepuh biyen Mas Kangko. Lo apik kowe mangan telo uripmu rekoso buluh pabrik ra apa-apa. Ning punya harapan urip mulya daripada mangan roti ning dijejeli hasil korupsi. Masyaallah. Ruangna dawuhe langit bumi iki gajane Gusti Allah. Lek matahari kuwi dhek kosin. Kayak sapa? Kosin. Kalau matahari kuwi dhek kosin matahari Apollo. Iki toko. Nggih, Mbah Nuwun. Nggih, menika wonten pamundhut penggemar wayang saking Amsterdam. Wah, Belanda. Nggih, saking Belanda. Oh, Nggih. nonton YouTube ya. Nggih, saking YouTube memantau salam budaya Pak Dalang, saya Bapak Oka Wibowo dari Amsterdam. Menika wonten request lagu bernuansa kolaborasi Bali, Jawa dan Sunda. Nyuwun sumantenipun Nduk Niken Salindri. Nah, kula aturaken selamat. Jasa tangan kagem Mbak Niken Salindri, request lagu menika kula aturaken kagem sedaya sutresna budaya. Masa Wayang kulit senusantara. Masa Belanda jenenge Oka lho, Bos. Apa? Kita tambahi Van Oka ngono, Van Oka. Oh, niki asli wong Indonesia kok. Yang ada di sana. Kono. Manggon ning Ning Asbaya. pomo ngono kuwi aku sing dadi sindene kok nyanyi nomo. Lah napa to Bang? Lah sing entuk transfere dalange kok. Aku lak mesti nyampe situ. Oh iya. Apa, Bos? Laras menika nggih dipun transfer 600.000 matur nuwun. Nggih. Oke. Mbah nuwun. Yang diminta untuk Niken Salindri lagunya Jawa, Sunda dan Bali. Napa nih? Mbak Apa? Niken. Apa sampean sing milih? Sing milih ana apa? Bajidor Kahot, ana Sambung Wanci Dalu. Pilihan sing dina. Cinta hati napa? Bajidor Kahot ki Ayo kayak Jaipongan. Sunda Bali. Dari sakit. Dari sakit nggih, anu Sambung Wanci Dalu ya. Gen karo ibumu, duet karo ibumu. Ah ya. Pun Ibu ini Pak. Ini ki ibu. Ini. Mas Kakek